Candi Surawana. Ing payungane gegodongan Lamtorogung kang rembuyung ledung kasilir angin mangsa ketiga ngerak ing kiwa tengen tanah ngerak lan nelo-nelo sakilan ambane bengkai katon gegrumbulan pasuketan gelenjir puret kekurangan tandon banyu hawane pancen sumlenget panas sakala krasa seger nalika angin sumilir ing badanku ing antarane layap liyepeng galuyup aku ngranti misanku lagi ciblon nelumban ana belik padusan sawur-sawuran banyu kelawan kanca kancane jibles bocah cilik ora ketinggalan gumuyu lan pisuane sing derdindil prasasat nyuwek sepine awan ing belik Surawana tegalan sing saiki rupa ora-ora rinengga kembang-kembang pasuketan lan alang-alang katon sinaput mase srengenge wanci angslup ing jagat kulon gegodongan jejogetan atut runtut wirama tumiyupe angin dumadaan aku ketuwuhan rasa aneh sing dudut ing telenge ati rasa rumesep sing aneh tansah kepengen mandeng ngematake sesawangan candikala sesawangan sing panggah kawujudane marang sisa-sisane reruntuhan Candi Surawana. Candi kuwi katon nglangut sepi ijen ireng mabluk kekembangan jamur padas nadyan katon jenggeleng marbawani para dene katon nyedhiake kagawa saka anggonku tansah nggulati saben dina ngepasi adus ing belik kadangkala ketuwuhan rasa pangrasa krentek kepengin leledang ana sak cedake candi nanging Pak Puh ora marengake dolan menyang candi wayah ngadepake candi kala ngene iki ngendikane Pak Puh sinambi alise jenggureng ora kena awet kanthi angslupe srengenge paladan candi klebu wingit bebayani tumrap warga singkan termasuk kowe iki wingit ingkang kados pundi pokoke wingit nyatane Pak Puh ora kersa cerita mungguh kepriye sing didhawuhake wingit kuwi lan kadangkala aku nate mesam-mesem kalamun kelingan dawuhe Pak Puh lan nyatane aku cukup ngrumangsani kalamun Pak Puh rada kurang rena ing penggalihe lamun aku sering nyuwun pirsa bab wingite Candi Surawana. Angin bali tumiyup. Udakara ana 200an meter sisih kiwaku. Ana sawijine nom-noman kawit mau tanpa obah tanpa osik saka anggone cendeku. Janggut tumumpang ing dengkul lelorone. Sajak nglamun tumlawung ngukir pasuketan sing ana ngarepane. Nom-noman kuwi sering ketemu ana kono kanthi patrap solah saloga panggah. Sendengku numpangake janggut ing dengkul. Tumlawung ngukir endahe suket. Bareng kures aku durung nate sapa aruh. Nyatane aku durung nate tetepungan. Uga misananku dalah kanca kancane. Ora nate sapa aruh marang nom-noman kuwi. Paling-paling dheweke mung sak teliraman nyawang aku. Kawitane aku kadunungan rasa gumun marang kesombongane. Nanging bareng tak pikir-pikir maneh, toh dheweke ora ngarubiru aku. Mung saka panemuku, kira-kira wae nom-noman kuwi lagi kapedhotan katresnan utawa salah sawijine mahasiswa sing lagi KKN ana desa sebelah Canggu kae.
Emane aku ora nate takon marang misananku. Saka pamandengku marang nom-noman kuwi. Mudhun menyang Banyumbelik sing mili wening ing kali. Dumadaan ana kumleyange godhong pring petung garing. Kamangka ing kiwa tengenku ora ana tanduran papringan. Nanging keanehan kuwi ora banget tak pikir. Godhong pring kuwi tak jupuk. Ndak sawang segi telu kaya perahu layar. Sak banjure perahu layar kuwi ndak deleh lon-lonan ing iline kali. Lan sak kala kerut iline banyu kali. Dumadaan aku krungu tumapake sikil nyedhaki dedunungku. Nalika aku noleh jebul nom-noman sing tansah sendekung lamun wis ngadeg ing sandingku. Mesem sumringah. Aku mung dlongop. Ijen bae panyapane. Aku gedhek awit aku karo misananku. Lan nalika aku adu bandeng, mripatku kaya tempuk ing telenge manik mripate sing sumoro tajem. Nanging keporo ora ngenakake atiku. Suwe-suwe aku ora tahan manding manik sing sumoro tajem. Aku dingkluk. Ditepungake aku Suparno, ucape kalem. Nanging kondang julukan Bondet. Ndak tampani tangane salaman. Epek-epek kuwi keporo aces ing epek-epekku. Handoko, wangsulane lirih. Statusku duda. Nek ora kleru, sampean iki ponakane Pak Supriyadi toh? Bener? Loh, kok ngerti? Ya ngerti wae. Awet meh seminggu sampean ing desaku kan? Ora luput banjur sampean. Aku klebu tonggo kelawan Pak Pus sampean. Cetane aku putrane Pak Sukadi. Udakara karo pidaleme Pak Supriyadi ana limang surup. Oh, sing daleme akeh wit pelem podhang kae to. Dheweke mesem. Aku mbacutake pitakonku. Sampean kok nganti dijuluki Bondet? Kuwi lara-larae kepriye? Kagawa saka mbeling lan dugalku menyang wanita. Nganti aku dijuluki tokoh favorit ing Jawa Pos ing kolom apa maneh? Nate maos? Bapak sing langganan. Nyatane aku banjur sering dolan mertamu ana pidaleme Suparno Bondet iki. Awit ing kono ana bocah perawan sing miturut seleraku pancen cocok karo idolaku. Arane Sulastri. Nanging aku ora nate ketemu Suparno Bondet. Mung wae nate mireng Pak Sukadi nyebut-nyebut asma Suparno Bonder. Kuwi wae kaping telu. Uga ora gamblang juntrungane. Suparno Bondet mung mesem-mesem mandeng aku. Sampean saka ngendi? Pitakone. Banyuwangi. Mrene sambang tilik ngono apa piye? Aku mantuk benerake. Dheweke nerusake. Bakal pirang dino maneh ana ing Surawana? Sak pasar kuwi nek ora luput. Aku sering merangguli sampean. Meh saben ngadepake kaya wancing ngene iki, sampean sering nyawang menyang laladan Candikae. Ana apane sih? Mbuh yo. Aku dhewe janjane ora mangerteni. Mung pengen nyawang ngono wae. Sampean kepengen tindak mrono. Iya. Nanging Pak Poh ora ngeparengake. Suparno Bondet guyu. Aja sumelang. Ayo, ndak derekake. Kuwi nek sampean kepengin leledang ana ing Candikae. Tenan kuwi. Pitakonku sajak semangat. Tenan, ayo. Pangsulane sinambi jumangkah. Mengko dhisik. Aku tak pamitan Mas Jatmiko supaya dheweke ora goleki. Ora perlu, Han. Kiraku ora butuhake wektu sak jam. Pamenggake. Butuhe sampean kan ledang.
ora nepi golek wangsit kan? Sauntara menitan aku nimbang-nimbang pamenggake mitra anyarku iki. Pungkasane aku nyetujoni. Jumangkah mecahi dalan tumuju ing laladan Candi Surawana. Sak suwene jumangkah Suparno bundet sing kondang dugale. Mung bisu ngrungokake oceanku. Mung kadangkala mesem sak kecelapan. Lan nalika jangkahku saya nyedaki laladan candi. Ing telenge ati iki ana rasa mangu-mangu lan sumelang sing angel ndak gambarake. Nanging sikil iki panggah jumangkah mecahi dalan patang pecaan ambane. Kebak krikil sinebar waroto. Saka panemuku candi kuwi adohe ora kurang saka 300 meter. Nanging nyatane aku kudu mubeng ngubengi gerumbulan barongan papringan. Lan sakwise metu saka rungkute papringan. Jebul aku kudu ngliwati sakwijine desa. Lan desa iki ana rerenggan gapura cakrik Brawijaya. Kawangun saka boto abang branang nyunarake cahya moyo-moyo. Saiba saya senenge ati iki. Nalika wiwit jumangkah ing pucuke desa. Lan desa iki saka panemuku. Pantes lan ora nguciwani. Kalamun dadi wakil nderek lomba kebersihan lingkungan tingkat nasional. Lan mesti bakal nampa hadiah adipura. Awit resik lan tatanane sarwa mening edipeni. Dene wargane sajak makmur sarwa kecukupan. Iki bisa disawang saka pidalem kang sarwa gebyok kayu jati. Uga sandang penganggone sarwa apik kaine. Desa iki kahanane cukup meriah. Katitik saka rerenggan umbul-umbul lan reroncen liyane sing kiwa tengen dalan. Nanging anehe, pasemone kabeh katon kaku ora peduli. Ora ana kecelapan eseman. Uga nalika aku simpangan nyoba mesem. Semprulane ora ana sing bales esemanku. Eman tenan. Kamangka aku iki elek-eleko kondang bisa ngruntuhake imane wanita. Mung kayung-yun marang ampuhe esemku. Iki tenan. Aku ora umuk. Malah aku banjur kondang kanthi sebutan si Dudo mesem. Jebul. Ing kene esemanku ora digape, dianggep esemane wong sing kaliren. Semprul tenan. Pengen aku takon menyang Suparno bundet. Nanging dheweke katon saja aras-arasen guneman. Saya tambah rasa iram, rasa jerune ati iki nalika tekan telenge desa. Ndak sawang akeh pawongan sing padha gembrutuk gumelar pacak baris ono pinggire dalan. Suparno bondet jawe lengenku supaya nrambul warsuh dadi siji. Lan aku kadangkala kaseret alur ombake kang padha dlitir lan salipan. Jerone ati ono rasa mlentik kepengin mangerteni. Nanging mitra anyarku saja ayem ngematake kahanan. Nanging suwene suwe aku meksa katuwuhan rasa kurang marem. Aku banjur takon menyang dheweke. Mas Parno, kok rame tenan? Ono apa sih iki? Bakal ono kirab agung. Kanjeng Gusti Tumenggung uga kersa rawuh. Wangsulane lirih. Gusti Tumenggung. Panguwuhku kadunungan rasa iram lan kepengin gumuyu. Apa ya tinemu nalar? Ing jaman komputer ngene iki ana Tumenggung sing sajak disubya-subya kawula ing desa kene iki. Kamangka negara kita kan wis merdeka, wis dadi negara republik, ora kerajaan maneh. Hah, Tumenggung? Tumenggung saka ngendi? Trulukku. Sst, aja rame-rame. Mengko pawongan ing kene padha nesu. Bisike lirih sajak miris. Aku njomblak kaget, awit wangsulane ndak rasa keporo aneh. Aku rumangsa ana sing ngawat-awati. Banjur tolah-toleh. Jebul tenan. Apa sing dikandhakake Suparno bondet? Kabeh pawongan sakupengku
padha mandeng aku kanthi sunare mripat mencorong tajem. Mengkorake gitok mesti wae aku sakala miris lan sak teruse aku mingkem. Ora antara suwe ndak rungokake swara gemuruh ngebaki kahanan. Warsuh kelawan gumerah pambekere jaran lan ing ngarepan katon umbul-umbul embuh gambar apa aku kurang mangerteni. Ing ngarepan dhewe katon barisan jejaranan. Agemane persis kaya ketoprak dapuk prajurit. Ing tengah-tengah barisan ana kreta kencana pinatik nawa retna sinaput emas. Pating clorot, pating kelencar, kena sunare srengenge. Anehe warga ing kene ora ana siji til sing gumbira kanthi surak-surak mawuran kaya suporter Persebaya ing tengah gelanggang. Kabeh padha tumungkul miris. Kereta kencana mawa cahya muncar kuwi gawe iramku. Dene pawongan ing kiwa tengenku padha saya ndingkluk. Apa pancen wis adat? Kawula cilik ora dikeparengake nyawang sesembane. Nanging aku ora ndingkluk panggah nyawang. Ana sawijine piyayi ngagem ageman sarwa mubiar ing jerone kereta kencana sing selambune dibuka. Nalika aku tempuk adu panteng, sakala njula kaget. Pirsa marang kebagusane priyayi kuwi. Nyoto-nyoto bagus, tur tenan-tenan bagus kae. Nanging anggonku nyawang saya ndlongop kami tenggengen. Jantungku sakala kumejot, santer iline getih. Rasa endahe nalika aku ketuwuan sing jenenge rasa pangrasa katresnan kawitan kuwi. Ing kene ya ing dina iki rasa endah kuwi malah tikel tekuk kaping sewu dadi siji. Coba bayangno, awet ing sandinge priayi bagus katon ana wanita ayu lenggah sejajar kelawan priayi kuwi. Tenan upama ndak gambarake ayune iki jeneng ora adol kecap nanging dedasar saka rasa panduluku nek mung Seli Marsilina utawa Hu Huicung lan Demi Moore bintang film sing kondang ayu lan kelusane kuwi kalamon ditanding ayune wanita sing ana kereta kencana ndak kira ora ana separone. Jian ayu tenan kae kulit nemu giring palarapan nila condani prinengga sinom rempiah-rempiah alis nyelarit kaya diukir mayung idep tumengo ing tawang. Granane mbangir cilik lati abang mawar asto gandewa pinentang pipine ah pipi kuwi jan mungur-mungur kaya tomat mateng rinengo tumetese eluh wening kaya mutiara. Jantungku sakala keder ana rasa aneh rasa kepengen nyedak kereta kencana kepengen kuwi prasasat ora bisa ndak ampah maneh. Lan aku kaya ketaman kemayan pring perbawa kasulistiane kuwi nganti aku terus mandek terus lan terus nanging suwening suwe kereta kencana wis liwat. Aku mung batin apa kuwi sing diarani Gusti Tumenggung dalah garwane utawa salah sawijining pangeran katumenggungan ana rasa kelangan geden. Nalika kereta kencana wis liwat aku banjur ndingkluk nyoba nentremake rasa pangrasaku sing beruntak supaya nututi kereta kuwi. Nalika aku nglirik Suparno Bundet dheweke uga lagi tumungkul ndak senggol nganggo pundak tengen nanging ora ana reaksi. Banjur ndak prekes tangane supaya noleh menyang aku. Ya ampun, tangan kuwi anyes jejes kaya anyepe es. Suwe-suwe aku dadi sebel lan jengkel. Apa maneh rasa kacuan kelangan kawujudan sing ana jerone kereta kencana. Lan nalika aku ndangak maneh. Nyatane sing liwat saiki rombongan para emban sing isih muda tur padha ayu-ayu. Ing burine kasambung bebarisane para prajurit gliko pedang mingis-mingis kumelap kena sorote surya.
Banjur disusul barisan hiburan ana rombongan jadilan. Disusul rombongan tayupan. Banjur ana rombongan pamer kasekten. Upama ing daerah Banten lumrahe disebut debus. Kawitan ana rombongan sing bacok. Nyunduk nyabetake sawenehe gegaman tajem tanpa mbunyahake kulit. Kawitane aku ora miris babar pisan. Apa maneh wong-wong ing kiwa tengenku padha ayem ora keguh marang pameran kuwi. Kabeh padha anteng anggone nonton. Pungkasane aku njerit lirih kebak rasa miris nalika sawijining pria kanthi tanpa toho-toho ngepruk sirahe nganggo sigligen sing wangune kaya godo. Rok. Kuwi swara pecahe balung ketiban godo wesi. Banjur macur. Mancur getih kaya banyu keran dibuka. Wong kuwi ora sambat kelaran. Wong meringis kanthi ayem tangan kiwane nyengkletake godo wesi ing bangkean. Banjur tangan kekarone nyuwek sirah sing dikepruk. Cumplung sirah dibuka. Banjur katon polo sing putih kruget-kruget semu-semu abang kecipratan getih. Wuluku sakala mengkorok lan saya mengkorok maneh bareng polo kuwi dicawuk lan kari cumplung kosong. Polo ing tangan isih kumejot keder lan polo kuwi dikemah-kemah kaya ngemah tahu mentah. Duh, duh Gusti Allah. Panjeritku nyebut asmane Gusti. Kagawa rasa miris tanpa bisa ndak ampah maneh. Pet. Sakala mripatku kaya sumrepet pating sendedet, peteng dedet. Aku ora kelingan apa-apa maneh. Mung aku isih keprungu swara pating jlerit, pating blilung. Jerit kaya pawongan nandang pasiksan. Plon-plonan aku bisa nyawang. Sakwijine cahya cilik nadyan surem. Lan cahya kuwi saya suwe saya gedhe. Gedhe lan saya gedhe. Pungkasane, ah, aku bisa nyawang alam kiwa tengenku. Ing kiwa tengenku iki ngupeng pawongan padisan. Uga Pak Poh. Aku bali toleh-toleh nyawang bapake Suparno Bondet. Ya kuwi Pak Sukadi. Lan sing bingungake aku, sembujung ing dipan. Lan ing ngarepku ana pawongan setengah yuswa lagi kumat kamit ladine. Ing astane ana gelas isi banyu putih. Ing asto tengen ngasto pucukan godhong suruh isih teles netesake banyune. Kelingan aku nek ora salah gondo nyegrak saat durunge mripatku sumrepet ora liya gondo godhong suruh. Lan godhong suruh kuwi ana astane pawongan setengah tuwa sing wis rampung olehe kumat kamit. Saiki mesem semanak. Loh, wonten menapa menika Pak Poh? Panyuwun pirsaku sajak kaget. Kowe wis sadar, huh? Alhamdulillah Gusti, ngendikane budhe ing sandingku. Kowe kuwi nglayap tekan ngendi wae? Panrambule Pak Poh. Kecantol bocah perawan utawa warondo. Hah? Mosok nganti kesasar? Sepegan? Aku saya kaget mireng ngendikane Pak Poh. Iya, sepasar. Lan kuwi lagi dek wingi esuk ndak temokake. Kowe nglusuk ana sandinge Candi Surawana. Sepegan? Ah mokal. Kamangka Pak Poh, kawula mlampah-mlampah mboten wonten sak jam niku. Nyatane kowe ilang sepasar kan? Pak Poh nyobong yakinake aku. Aku dhewe uga heran. Padahal sak suwene sepasar kuwi aku lan para tangga padha gubak sak isine desa Surawana. Malahan wis tak repotake menyang Polres Parebarang. Uga ora ketinggalan. Aku banjur gubak lala dan candi sak perlu golek kowe. Lan lagi ngesuk nalika aku nyuwun bantuan panjenengan, Pak Sarip sing kundang Mbah Kalap lagi bisa nemokake kowe sing gumletak ing pasuketan cedhak candi.
Nanging Pak Poh, kula mlampah-mlampah dipun dherekaken Suparno Bondet. Oh nggih Pak Sukadi, wonten Mas Parno sak menika? Aku takon marang Pak Sukadi. Ndak sawang pria setengah yuswa kuwi kaget, rada pucet. Malah Sulastri adine Suparno Bondet nutupi latine ing pangajap orang jerit. Aku saya bingung. Kowe lunga karo dheweke. Pandangune Budhe kebak rasa kuwatir, gemeter. Inggih Budhe. Banjur ndak critakake lelakonku, leledang nyawang blegere Candi Surawana, yasane Raja Majapahit, uga bab rombongan kirap sing dipandhegani sawijining tumenggung. Kabeh padha ndomblong. Lan anehe, akeh sing rada miris sajak kuwatir. Kamangka aku mung crita apa sing ndak alami kelawan Suparno Bondet. Dene Mbah Kalap mung manggut-manggut kaya manuk dares. Dumadaan aku kelingan Suparno Bondet maneh. Dik Lastri, Mas Parno saiki ana ngendi? Awit aku pisahan ana petengan. Apa dheweke wis bali? Pitakonku marang adine Suparno Bondet. Aneh, perawan kui sajak kaget, mandeng aku kanti netro kumilat, nyimiratake cahyo rasa miris. Nanging meksa mangsuli pitakonku. Dheweke mati ngayut uwoh, ngombe obat serangga, awet ditinggal rabi pacare, dimatine meh 10 dino kepungkur. Matine ana ngisore wit Lamtorogong ing pinggire mbelek sing dienggo padusan penduduk. Awan iki ndak sawang pandome arloji pas ana angka 10. Srengenge nyunarake cahyane madangi desa Surawana. Sesuk aku kudu wis bali ing Banyuwangi. Mula nadyan kanthi sesideman aku merlokake niliki Candi Surawana. Candi sing gawe bingungku nganti aku didabyang-dabyang ana tengahe dipan. Nalika aku mlaku, aku ora nemoni lawang gapura cakrik Brawijayan. Uga desa sing subur kanthi tatanan sarwa meningtur bersih. Tilas umbul-umbul uga ora ana. Nganti tumekane candi sing ana mung pemahan biasa saka tembok lan gedhek. Ndak ubengi candi iki nganti temu gelang lan dumadaan wae. Mripatku mendulu saya mlala ombo lan saya ombo getih ndak rasakake kumesar. Pangrasaku awak lan delamaan sikil anyes jejes nadyan dilemei sandal jepit. Ing ngarepanku ing antara salah sijine gambar ukiran relief ing candi ndak sawang ana gambaran sakwijine desa sing reja katone subur makmur tur tinoto mening. Uga ana gambaran lawang gapura cakrik Brawijayan. Kanti pucet lan rada ndredeg tak teliti ukiran relief kuwi. Saya cetha lan saya gamblang kalamun kuwi gambarane desa sing nate ndak liwati. Uga sisih tengen ana gambaran rombongan kirap penggede persis ke kirap Sang Tumenggung dek wingi kae. Nanging jerone kereta mung ana Sang Tumenggung, ora ana wanita sing gawe kumepyure panonku. Aku terus nyawang menengan. Ing kono uga ana gambaran padusan lan sampun dipun dumuk, Mas. Bebayani niku. Ana swara munggel kekarepanku. Aku noleh. Jebul ana priyayi setengah yuswa mesem. Mbah Kalap, kok panjenengan wonten mriki? Wangsulanku rada gregapan. Kula pirsa kumlebate sampeyan. Mila kula tututi wonten perlu menapa ing mriki? Sinurung raos penasaran kemawon. Kenging menapa kula panjenengan penggak kula wau? Mbah Kalap unjal ambekan. Sajak rikuh banjur niku ukiran
ngandut kutukan. Duk ing ngene nalika candi menika kayoso. Wonten salah satunggale tumenggung balela gonjak putra-putrine pendeta kedaton. Saking ampuhe sang pendeta, sang tumenggung sak kawulanipun musna dados ukiran relief menika kalebet putra-putrinipun pendeta ingkang tansah mular. Menapa wanita ingkang wonten kreta kencana? Leres menawi panjenengan dumuk ukiran kreta kencana, panjenengan bakal nampi musibah. Kados niku ukiran ingkang gempal menika kangge nampung kurban anyaran. Ukiran ingkang ical niku bakal timbul. Aneh, grenengku sinambi nyawang ukiran gempal sing saya gambarake kawujudan, lan kawujudan kuwi ora liya wujude Suparno bundet. Mas Parno, panjelihku kaget. Leres niku gambaripun Suparno. Kawitane Dik Parno kalap darat lajeng mlebet ing alam ukiran relief. Pinanggih putra-putrinipun pendeta ketuhan rasa tresna. Napa malih dipun tilar rabi pacare, saya bunet lan kisruh pamikire. Saben dina mung tansah ngelus-ngelus ukiran kreta kencana. Saka banget oleh kepengin ketemu sang putri. Dik Parno banjur musna sak ragane dituntun roh kutukan. Neng, ceritanipun Dik Sulastri, Mas Parno bunuh diri niku. Niku mung iguh pratikel kula. Ing pangajap, warganipun Dik Sukadi sampun nandang wirang. Banjur reko-reko wiwaraaken nek Dik Parno mati bunuh diri. Lan ingkang dipun pendem boten sanes gedebuk. Sauntara wektu aku bisu, keterangan kui prasasat ora bisa ndak tompo alam nalarku. Nanging pungkasane kanthi bukti gambar relief kui, aku noleh. Aneh, gambar reliefe Suparno saya metungul lan kasar kaya tatanan watu kali. Ora wangun maneh, banjur muprul tumiba ing lemah. Aku noleh menyang Mbah Kalap, priayi setengah yuswa kui, sajak mangerteni kekarepanku. Mula ngendika mangkene. Muprulipun gambar pratandhani Dik Parno sampun dipuntampi warga desa ing salebetipun gambar relief kutukan. Cobi Mas Handoko pirsani, kawula ingkang jejel real niku. Aku neliti ukiran barisan warga pacak baris ing pinggir dalan, lan ya nyoto tenan. Ing antarane sijine ukiran aku nemokake Suparno bundet nganggo ageman adat Jawa. Ing pasemone ora ana rasa sedih. Awet ing sandinge ana ukiran wanita sajak aleman jejer. Aku kaya bisa maca sunare mripat lan esme lati kaya-kaya ngucapake sugeng pepisahan marang aku. Lan lon-lonan aku ninggal candi Surawana dikanteni Mbah Kalap dukun lan ngerangkep juru kunci candi Surawana. Sak keplasan aku nglirik ukiran sing gempil. Sak kala merinding wuluku. Awit meh wae ukiran kosong kui bakal ndak leboni. Lan ukiran kosong kui kiroku panggah ngeranti wadal sing bisa kejirit alam ana sak jabane nalar. Mbuh, kui kapan aku ora bisa mesthekake. Thank you.